Lah kula dereng kok bagiane kok. Apa ndae? Oh iya, ya Allah, Pak. Malah iki ya Allah. Kiye mengkene? Heeh, piye? Kiye anak penjalukan lagu. Apa? Aring plat AB. Heeh. Kebu gering. Kebu gering. Karo ninggal katresnan. Oh iya. Ki. Oh saking Jogja Motor. Ya, siap. Sun karo plat AB. Nggih. Kasire Mbak Melani. Nek kebu gering. Ono wis pelanggan anglebur katresnan ra mikir bebrayan balik njur aku wis kadung kaseluruh hatiku mong tansah rengung bablas keke ninggal katresnan mengke. Tambahi yo, Pak. Lek ngersake plat AB. Masa aku mau loro tok. Alah. Bapak. Bu RT lho mirsani Bu RT kae lho, Aci Bapak. Kita kae iki kae lho mirsani Bu RT kae lho. Ora penak karo Bu RT no ngene iki. Bu. Ngapunten nggih Bu nggih. Pun ngapunten nggih Bu nggih. Bapak kula mboten nyekelno. Blas. Lah mboten setahun pisan men kok. Kersane awet sehat Bu nggih. Nah, mugi-mugi kontrakane nambah. Nggih, amin. Amin. Pak Slamet iki juragan AC. Oh, AC. AC yo. Bapak, saya mau didinginin. Wah, mau. Nah, iki. Ya iki apa bedane wedhus karo kowe? Apa? Ah, nek wedhus kae kan mengandung kolesterol. Heeh, lah nek aku? Nek kowe mengandung anake PRT. Kowe gimana? Marah wae. Kian Bu RT gendang mulih. Guyan Bu guyan. Ayo. Ono kang bos kalekan ngumbar katresnan ra mikir kebrayan balik njur aku wis kadung kasuruh hatiku mung tansah rengung Ninggal katresnan Bu. Plat AB, monggo. Monggo plat AB.
anake sapa? Nggih, curhat. Ayo.
Wong saiki agek krasa. Jenang kula lali aja lali
dawane saiki. Ali niki sulih kula Kene gak sah apik-apik. aja dianggap sepele kula mboten melu ati tansah gondeli ketok-ketokan kewala nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula Ora terus ngono. Ora terus ngono. Wah. Tegese ning ya ora terus dielek-elekke ning rasa apik-apik tur ngene iki lho Bu Piye? kok ketok menek barang colongan kuwi ngoyak-oyak kon cepet-cepet mbok ling nyantai ngono lho Lah iya nyantai ning ora kaporo ki karo udut omong-omongan Iya. dolanan HP Iya. guyang-guyu Iya, iya. nyambut gawe pisanan kan kok tak Iya. bayar kok Yo. oyak-oyak Sopo sing bayar? ya juragane Oh iya iya iya. lah gelo lek ku bayar iku mang menit anak Fitri kuwi mau. Fitri iya kuwi mau. ayo Mas langgame heeh nggih ini kene cerita walah lah anu nang desa kipase etek-etek kasure tinggi tok Pengalaman iki. Ayo, ayo wis sing aku mau ya. sok tanggal 21 karo pentol nang Madiun wis pesen hotel ya Mosok. Kowe pesen hotel. sing 3 juta regane Mbok nggo apa? ayo ki metingkring to Oh iya iya iya. piye to Aduh. Ngagema ali-aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nadyan kula boten melu besuke. Ngelingono lelapetku. Lamun ambani saloko emane ampung tansah damel juwo niki ambane kencana pamriye tansah manggiya Wes mangsa iya Buteki Dalam lanjut kowe iki nek garap wong ngene mbok sing kira-kira to, Mas. engko garap meneh ngecak Tiwas. cepet ngoyak-oyak Tiwas diceluki aku semangat ini mbok ngomong apa ngono lho. garap pang menit ranake gur kan ngidan-ngidoni wae Pilihanku mripat biru pamriye Rengsulis iya lo kang warni yen takon isi atiku iya
Buteki Dalam. ora ana alane awake dhewe sak ndase Sak ndase iki piye to? nderek tepung. Lah iki mosok ora awake tok. Sak keloron. Yo, yo. Lho ora ketang cilik kok tengil-tengil kene. Iya. Ndase to. Iya, kendasmu. Nderek Piye? tepung karo Ketua Umum Paguyuban PKR. PKR. Nggih. Bapak Haji Srianto. Pak Ingkang Haji. pundi, Pak? Nggih. Pak Haji Srianto. Nah, niki. Ini adalah salah satu Ketua Umum Paguyuban. PKR. Pak, nderek tepang nggih, Pak. Arep Nggih, utang Pak mesti Haji. kowe. Ini Pak Haji. adalah nggih. salah satu Ketua. sekaligus Ketua Umum dan Nggih. juga mantan apa? Anggota dewan. Anggota. Oh, lho ya jelas ya wong genah-genah ketua kok. Kowe Mangke ndak sasampun digenahke. gawe saking pundi, Pak Haji? Sukoharjo Sukoharjo Makmur. Makmur. Ketinggal sangat. Wah, makmur saya. Makmur, alhamdulillah. Lemu. Iya no Mas. Ya. Rasukanipun ninggal nggih, Pak nggih? Yo genah, iki acara spesial yo mesti Neng. seragame anyar. Iya, kita jatah iki. Nggih. Nggih. Lah, ngersake lagu napa, Pak Haji? Pak Haji. Ingkang gayeng menapa ingkang halus-halus? Karemenanipun warga mriki. Oh nyemek Oh, nyemek. nyemek. Nggih. Yang nyemek. Menika Pak RT. Bukan, Oh, bukan. sanes. Iki beda meneh. Pak Pak Ustad. Ustad. Iki Wis, jo anu, macem-macem lho ning kene. Ayo tinggal ngaleh wae engko nek didungani malah Malah dhewe cepet ilang napa, lho. Pak? Oh wuyung Wuyung. nggih siap Nggih. dipun tenggo Pak Haji nggih. Ya Allah. Pilihanku mripat biru pamrih. Iya, lo. Ingkang warni yen kakon isi ati ombe suke mirsanono ali-ali. Sih, matur sembah nuwun Ibu Teki. Oh iya, boleh. Pak RT matur sembah Makasih, nuwun. Pak. Pak Slamet. Nah, menika sampun Nggih. wonten awala. Wonten sasmita Bu Nggih. Teki saking Bapak Haji Pak Srianto, Haji Suyanto. Ketua Umum Paguyuban. Nggih. Didongake muga-muga sehat lahir batin, Amin. panjang yuswa tutuk anak putu, Amin. pensiune tambah mundak. Amin. Nek buke ketingale Kyai Yogya. Lah, kok Nggih. ketok Mas? Kowe Pas pinter. suryane ketok no aku iso bedake no aku. Oh iya Mas. Nggih no. Yogya nggih Bu nggih. Lho heeh. Oh Gunung Kidul lho. Lah iya, Kowe pinter Yogya. banget to Mas. kowe, Lah Mas. iya. Oh Lho. ya Allah Ibu. Ketok banget. Kok Nggih. ketok Derek apa, tepak Bu. Mari Bu sinten? Nun. Ibu Rami. Kaya bojoku. Wah, kowe ndek bojo. Bojoku jenenge mbiyen ya Rahmi ya. Oh masa sing biyen? Nah ning sentek sewune kok. Mendek kurang ajar kowe. Nggih. Bu Rahmi matur suwun nuwun nggih. Matur Wah, nuwun. Kok yo. Lho Oh rias. Rias, oh. Bojo iki ya Rias. tenan kok Mas. Nggih. Nggih, kaya bojo kula ngriyen nggih rias. Nggih, ngriyen nggih Nggih. ngrias, Bu. Nggih. Nggih. Wis entek sewune. Wis kok. Oh wis. Nggih. Kang Karyo. Sanggar, rias luwes. Mboten iso. Sithik-sithik mboten iso aku. Ya iso, mungkin luwes ki tegese ki fleksibel ngono lho Mas. Oh. Luwes ning papan panggonan ngendi wae. Nah, arep kepiye-piye penak ngendikane Pak Haji. Nggih. Nah, Ya. menika kapundhut Pamundutanipun Pak Haji Srianto saking Pak rumiyin Haji nguyung. rumiyin. Nguyung sak Nggih. menika Pak nggih. Ha Oh, iya no. Ya. Iki uga ana sasmita. Nggih. Dari keluarga Wonogiri ngersake gubuk asmara lan ugi wirang. Nggih. Saking Kanthi keluarga. bebingah. Wih. Oh, elok kene tenan. iki Keluarga Wonogiri. Enek piro iki anggotane keluarga? Yo, masa. Oke ketoke Mas. 500. Wih, tenanan lho. Iki lho. Lho, Cici. kurang 450 kok ya. Oh iya. Kurange kok akeh men lho. Ha iya. Menika Pak Haji rumiyin uyung Didongake muga-muga keluarga Wonogiri sehat Amin. lahir batin, Amin. panjang yuswa, kompak Amin. selalu Amin. paguyubane. Amin.
adat sabene keluarga Wonogiri iki anggone padha nyambut gawe Nggih. pados rezeki menika sami dagang. Amin. Nggih, oh nggih. Paringi lancar sukses Amin. sedayanipun. Biasane bakso jamu nggih, Mas. Ibu Rahmi didongake muga-muga riase laris. Laris. Pokoke adol larang Laris. bayar tenaga murah. Nah, amin. Nah. Kok ngono to, Mas? Kowe iki yo kurang ajar kok kowe. Nggih, Bu nggih. Monggo, Mas, menika wuyung Pak, pamundutanipun ngersake lagu. Pak Haji. Oh, mboten. Halo, mboten kok mboten iki, Bu iki. Mboten kok nggih. Mboten. Ibuke ngendikan apa? Mboten. Leh mosok jare tekononone. Mboten. Jawi saking pundi, Bu? Ibu mboten. Anu sanes Jawi nggih, Bu nggih. Lho, urung. Ayo nuwun sewu ora Jawa. Lah iya ya. Ingkang leres mboten, Bu Nah, nggih. kleru Mboten, ya. nggih. Ibu mau? Ya mesti kami sosolan mboten Oh, kok. iya. Iya. Langgam muyung rumiyin Mas Tul. Nggih. Wuyung rumiyin menika kagem Pak Haji. Pak Haji Srianto. Iya, Pak Haji Srianto. Nggih. Wah, Sukarjo ki makmur kok, Bu. Ya iya, Mas. Engko mbok didelok wae mesti lak yo makmur. Nah, tetep makmur. Ya wuyung, Mas. Angger seliramu nyerak rak metu. Oh, Pak Haji nyanyi piyambak. Mic-nya, Mas, mic-nya. Oh, ngaten. Oh, duet. Lolah. Oh, ngaten, Je. Aduh, Bapak bisa aja. Pak Haji, monggo. Larane lara ora kaya wong kang nandang boyo mangan ra doyan rajana dolan neng omah bingung mong kudu weruh weting ati Joko Sumayu apa ra tranyo sawangon iki awakku sing kurung Kagem para bidiri sepuh sugeng laras Aduh, Pak, sekedap. Aduh, ampun kesusu, Pak. Nggih. Ampun kesusu kok terus Kesusu. mlebu lho. kesusu kuwi kepenak Oh, kesusu niku kepenak. timbang kesikut Oh, nggih, aduh leres. duduku suma ora krasa apa pancen tega mbok balung jahanun paring usata ngantuk nandang boyo
ayu apa ra tranyo sawangan iki awakku sing kuru sing kagungan gawe terus mantuk-mantuk. Oh, mantuk-mantuk. Tegesipun pripun ngoten niku? Tegese wah enak tenan lagune. Oh, enak tenan nggih. Sampeyan ku rono Oh, nggih. ditakoni. Siap, nggih. Njaluk lagu Pak Robin. Siap Pak Haji. Nggih, matur nuwun sugeng tindak nggih. Monggo Pak. Nggih. Duduku suma ora krasa apa pancen teko mbok balung jahanur paring usata ganku nandang woyo Alhamdulillah. matur sembah nuwun. Sing ngersake sinten wau? Enten sing saged gubukan swara. Mbake badhe nembang kalih kula. Apa mboten saged? Hah? Penyanyi ta Pak? Siling aku kok. Ya iya. Ayo lho Mbak, ya. Duet sama aku ya. Bapak mawon. Wah. Jajal toh. Ayo Mbak, jajal sini. Liwat aku kelingan. Kae Bubuk kae biyen tak golek. ya iya Ning jaga kebak tulisan warna abang warna apik tanda kasih sayang warnane pink lho Mas wis ganti jenenge gubang asmara biyen kae aku andam tresno tanpa batal tanpa klasa buat abadi ketaman asmara niki kalian bobo sinten gubuk kae Banwati matur wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kembang crita wayah bengi nganti dagen rino Bopo matur sembah nuwun nggih murah rezeki. Amin. Kalian bopo sinten derek tepang. Bopo mugi
Bapak Mugi. Pak Mugi. Pak Saking Mugi. Wonogiri, Pak. Oh, Wonogiri. Wonogirine Lajeng pundi? Bapak menika saking pundi, Pak? Oh, mboten jawinipun. Nggih. Oh, Trenggalek, Jawa Oh, Timur. Trenggalek, Jawa Timur. Jawa Timur. Pak Mugi. Nggih, nggih. Nggih, ning maringi sapa ki mau? Bapak. Pak, Pak Mugi. sing maringi Pak Pak Basir. Pak Basir. Gandeng Pak Mugi kan ya rayine sing kagungan dalem. Nggih. Nah, Oh juragane empang ditenggo mengke. dongake muga-muga sehat lahir batin. Nah, murah Nggih. rezeki ya Mboten Pak. pokoknya. Ingkang kadulan Pak Robin. Nggih, Pak Robin Mbak Yuni niku kremenanipun nggih lagu campursari. Oh nggih. Kula nderek pirsa sik. Gendang, tanteni nang kene. Tak tunggu. Ayo dibacotke no. Sajroning ati. Datan luntur. Datan luntur. Saya merati. Yai, yai. Yai, yai. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren Mergo leren ning gubuk asmara. Ayo. monggo Pak Basir mbok menawi kepareng joget tak Basir. Beksan apa pripun? Pak Mugi. Yai, yai, yo, yai, yai, yo. Ya, ya. Yen liwat aku kelingan upo kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Ya, ya. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Orang nganggo bantal tanpa kloso. Abot-abote ke taman asmara. Kupuk kaini panwati wiwit tembiyen tumeka saiki kupuk kae kebat crita wayah wengi nganti kakatrina. Pak Basir, Mangke sak sampunipun pun ngersake lagu napa Pak Basir? badhe ngersake lagu napa? Mboten sak nika dawuh napa lagune kremenanipun. Nun. Kelangenane napa? Oh nggih. Mbak Bu Yuni ken nyuwun lagu. Nun. Lho niku malah penak kok. Genah mboten sumuk. Genah ora mbayar. Pak Bu Mbah Bu Wahyuni. Ngersake napa? Mbok menawi ngersake lagu. Nggih. Niki Pak Robin. Nggih. Nyuwun lagu napa Pak Robin? Napa? Niku dawuh saking ngerayi lho niki. Ken nggih, ken nyuwun lagu kalih ken bayar saking tang sithik. Ya mang tang leti mriko. Lah, wong kok Niki. ya pintere ra umum. Jan. Pak nik sinten niku? Rayine Bu Wahyuni niku lho. Nah, Pak Mugi. Mugi. Nggih. Nyuwun lagu napa kremenanipun napa, Pak? Panjenengan. Podang kuning. Oh. Nggih, podang kuning. Oh, rondo kempli. Oh, rada kempli. Nek Bu Wahyuni kremenanipun menapa? Nah, wah, lho, aku disumbang karo Bu Wahyuni. Alhamdulillah. Iki ya gur sah wong akumu ya nyumbang 50 kok. Ya. Mesake niki MC ini Loh. impor saking No,
Lho Boyo bathi lali. 50. Pak jujur mawon kula Aku sak sisan derenge ya, mriki Mas. kula yo ngoplongke ngen kotak 50. Tenan to. Niki rak balen kok yo. Matur nuwun nggih Bu nggih berkah barokah. Selamat Mas Manten. Mas Nggih, Manten Mbak Manten selamat. Mbak Manten juga selamat nggih. Lagune napa? Oh bungkuan susu. Oh susu murni. Kagak ngerti Oke. lagunya. Selamat nih Mbak nggih. Nggih, pokoke sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Ibu dari Banten Sera kira-kira kesukaannya lagunya apa, Pak Nuri? Enggak ngerti. Lagu dangdut juga bisa kok, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, kula MC kok disalami. Oh, ngaten to. Grapyak jenenge. Nggih. Pripun mboten nyuwun lagu? Mosok bisane njaluk lagu Banjar 100 kok sampean iki kok Serang kok. Ora bisa ya lagu apa? Lagu Tarling ya bisa. Kayak kowe. Ya wis ora apa-apa. Ora. Nggih. Lho. Sajroning ati. Datan luntur Iya. saya maraati. Randa kepling isi ora. Aku kowe dadi garwa. Bablas ki randa Mergo kepling. leren rondo kempling. Monggo matur sembah nuwun. Pak Bas. Yo. Terima kasih ya. Asik. Lamundutipun Pak Robin dalah Ibu Wahyuni. Mriki Ibu Teki. Iya. Salaman karo Pak Robin karo Bu Wahyuni. Anda pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Akati nyaren tindak wae ra numpak taksi. Adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Reklarasan Mas alias kebetulan. Yo asik Sejati kata asik kabotan. asik. Urun tinggal kaki tekan momen pasakit Iya, Bu. kula pijeti. Tobil wong lekan golek momongan. Niki blonco napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kula sampeyan ampun ujimo kula rondo anyaran Iya. tinggal Oh, ya. Awan-awan lunga blonco neng pasar paing. Perawan rondo kanggo kurapati penting. ning Semarang tumbas segeleng apa anting-anting rasa sumelang lan Ya, ya, asik, jelas nada. Cara foto Cijantung. Anda apundi Mbak Ayu, apa ditindak apundi? Akati nyaren tindak wae ra numpak taksi. Adewean apa ora wedi atimbang nganggur kula purun ngancani. Reklarasan masakit alias kebetulan.
lekan golek momongan niki plonco napa mbak yu badhe pindahan ampun gelo sampean ampun wijiwa kula rondo anyar yuk ditinggal ya awan-awan lunga blonjo neng pasar pai prawan rondo kanggo rapati menteri penting Semarang tuku geleng karo aning ati rasa sumelang Mas yo rondo ning tahan ganti rondo kempling pambitipun rondo Bapak kempling Ibu sampun Wahyu katur wis diaturke Bapak. pokoke diblonjo mawon wae Ayo Mas mulai Mas. Dadi ya kudu ngetokke no. Ya kudune kaya kowe kudune Ari sangu. Lho. Ki monyong krungu anak keluarga Sekang Purwokerto kesuwun Kang. Nah, ini ki kan kena enek bedane. Primen. Bedane wong nyanyi karo nganten anyar enek bedane. Si? Bedane ki nyambut gawe sik. Ah, lagi. Nek kira ora iki. Ki mandek, lagi metu to. Iya. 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 Karo nganten anyar. Beda. Terus ari mantanane primen? Alah, iki mu bapake nah mandek terus metu ngono kok. Oh ngenteni kaya kowe nisit ya ampun. Beda karo nganten anyar. Wong nyanyi ki mandek agek metu. Iya. Nek nganten anyar, nah beda. Yo. Bedane apa? Alah, beda. Iya, bedane apa? Ya metu sik lagi mandek. Nyong ora tekan ye. Ilmune urung tekan ye nyong. Urung 17 tahun ya? Durung. Janjane kowe nang ndi kelakatmu saja nyurigani atiku sujana kowe kencan gandeng londo sing liya.
jek rusa. Mas sampean iki kaya kancaku mbiyen, tukang kendang yan ning gaweane mendem. Yen pernah mendem nang kono kendange keri barang lho Mas. Malah wuduh turun dalan. Kuwi persis kancaku, tukang kendang ning Jawa. Arane saparane? Tak jak main ning gunung to, ya ngene kru cerah ngene iki. Nang kono. Wah wuduh. Kok bisa? Kendange iki lho keri wong wis tekan ngomah. Si kelingan jenenge sapa? Persis ya iki rupane ngene. Oh, rupane padha kaya iki. Padha. Jangan-jangan wong iki ya, Mas. Persis ngene iki yo ana. Nek mendem gilani lho. Iki mosok, makane dina iki aja dingain. Medeni. Aja dingain. Pokoke ya tukang mendem Mas. Saiki gulung-gulung. Ora kok udu iki kok. Oh ya alhamdulillah berarti. Muga-muga udu iki ketok. Kancam ning desa kono kok. Oh iya. Jamane nang desa ya, Mas. Mendem kok wudah. Lah kendange iso keri. Ora kelingan barang, Lah Mas. yo, wong wis teko krisak kok bali ngulon meneh. Aku mau nang endi? Yo. Janjane kowe nang ngendi? Ulangatmu saja ngerikangi. Atiku sujono kowe kancan gandeng randa sing liya. Sembanawan Pak RT. Mau dhewe wis cengengesan. Yo! Monggo, Pak. Wes pirang taun lawase Ono ono kene. kene sirane antu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Mosok. Rasa ati katingan saya suwe saya tambah aman ngalor ngidul dadi bingung mendem ra iso dibantu Bapak. Ayo engkalo bali kanggo nambani kangening ati senajan saged kaping netra bisa ati ketelisut Mbak. Nggih mboten napa-napa, Pak. Aku mau lagi mulai ngarit dadi. Oh, ngaten. Soale dereng bayar nggih ngoten Oh, niku, Pak. ngoten. Nggih, mengke nek pun lunas. Aku dadi pekewo. Lah nggih no. Mandek barang iki lho. Oh, itu Mas Akir ya. Ngetingake nek Boyolali niku tersenyum sumeh, Pak. Nah. Nggih. Napa melih Pak Agus bupatine. Wah, jan. Nuwun sewu Samune Boyo. kathah lho, Pak. Nuwun sewu Pak Slamet Boyolali ini pundi, Pak? Lagi kacangan Mas. Oh, Kacangan. kacangan. Ya Allah. Kacangan ki tanggane sing juragan syuting. Oh, juragan Oh, sote. ngoten. Nggih. Juragan syuting ki Astri. tanggane nganu daleme nggih kacangan mriku. Nggih. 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 Oh, pelem nggih. Kacangan. Kacangan. Kula mojo, Pak. Oh, nggih, mojo. Ning kula dereng telas 1000-ne dereng. Mau Nah. entek 1000-ne mau. Sontek sewune iki mau piye? Ayo. Kowe mau kok kontek sewune iki mau piye? Wis Kowe ta, mau ngomong ayo. kok Kontek sewune iki mau dikus karo Pak RT ayo. Senengane kok. Oh, senengane kuwi kok ngono kuwi lho. Campur sari iki
ndak dino tak ge nyetelke sapi kuning desa. Mosok? Ayo wong aku wong tani kok. Oh, terus? Ngingu sapi lanang wedok. Heeh. Ya. Ndak dino tak setelke campur sari jelas nada Terus? do joget. Wah, tenane lho, Mas. Sapine cah seniman kok. Wah, elah. Iki mau esuk-esuk dikabari Heeh. adikku kaget tau. Heeh, piye? Lu pade ora mbok setelke campur sari malah do nyetel BF. Kurang ajar ngono. Ayo. Wong seniman. Ayo jenenge. Kagawa mimpi gawang-gawang sliramu wis teko Pak Memen dipun tenggo mriki, Mas. dadi kula tak golek sliramu ra ono Pak RT. Monggo Bapak. Wis pirang taun lawase ana kene ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Rasa ati dadi saya suwe saya tambah aman ngalor ngidul dadi bingung pantangan ra iso dibantu Pak RT wong ayu Enggal bali kanggo nambani kajan wektu sedelo kang lara bisa antuk tombo. Hae meleh, Pak. Wis lereni aku ora iki sik. Nah niki wau kadung nyetel video niki wau. Iya. Nyetel video. Nggih. Lah niki wau sapine niki wau lho. Gumanti bar Pak Slamet to. Heeh. Juragane Rias. Oh, Oh, Ibu. Oh, nggih. Oh, saking Gunung Kidul niku wau nggih. Wah, Siap. juragan Rias. Nggih. Siap, siap. Nggih. nganti kagawa mimpi gawang-gawang sliramu wis teko nanging ati dadi gelo tak golek sliramu ra ono Matur sembah nuwun. Sami-sami Pak Slamet.
Dong. Nggih. Lapon hae apa? Ndang to. Irama niku dijumbuke, Pak. Oh, ngoten. Nek mandeg ngene iki beto HE. Nggih no, Pak. Nggih. Nah, Garing ini Mbak Rapawa ya? Mboten apa. mboten apa-apa ya ora apa-apa. HE iki kok mboten ateges jenengan kudu bayar niku mboten. Tenane lho. Mboten. Mboten nek kursi sithik. Lah iya bener. Nggih Pak, leres. Iki sedoso niki. Meleh. Meleh, Pak. Lah niku lho jek akeh. Engko ben gek narik ATM meneh. Hae meneh ngene carane. Piye karine, Mas? Hah? Sing gedhe pangapuramu meneh. Sekarine piye saire? Mendah boyo yen sida urip kawan kita mesti kaya mulia jolai putri Sulistya wis bisa nyuwoni Sombuktekne dhewe, Pak Slamet lemes, Mas. Lali mau. Lah iya, aku ngobah sithik terus lali lah kabeh, Mas. Hae riyen lho, Pak. Oh, hae. Nggih, Non. Sih, Pak. Nggih. Ha iki. Lah iki kadung ditokke. Nggih. Ah, saya iso mlebu iki engko nek kadung metu. anu. Ah, pun kadung metu, Pak. Nek pun metu niku pun mboten saged mlebu. Engko meneh. Sing ngomong sapa? Aku. Alah. Mosok iso? Wah. Barang ki nek wis kadung metu, gak iso mlebu. Alah Iya, iso. ndelok kahanane. Ngeten iki lho bentene wong nyanyi kare nganten anyar niku ngeten iki. Benten. Pripun? Ayo bentene nek nyanyi nek mandeg metu. Nah, Dik metu. Oke. Manten. Mandeg sak gek metu. Wong nyanyi iki lho. Oh, nyanyi. Nek nganten beda no. Mat bedane. Nek nyanyi Heeh. kuwi mandeg metu. Mandek metu. Nek nganten nyanyi beda. Bedone. Iki nyanyi iki mau lho beda. Iki kok. Nek metu mandek. Ah, kirangan. Ayo. Aduh, ya Allah. Aduh. Ayo. Dibarke nggih, Pak. Napa hake meleh? Ampun. Wis pindho ketoke ketok mumet no. Ibu. Jenengan wong mboten ngunjuk pil to, Pak? mboten. Wah, kok mau njaluk kula. Lah iki. Ngombe setugel pun ning kerjut niku lho. Apane lho? Ambok kai pel apa? Ah, ayo. Iku iki engko sing takok anake sapa? Oh, anake sapa? Nggih. Kita Nggih ngangge gak enek HE-ne kuwi gak usah ya. Gak enek. Gak enek HE-ne. Sing ngangge HE langsung diborong. Mah. Emoh. Manten HE-ne pokoke. Kanggo mandek. Mah.
mendah boyo